mangas napa mboten? Juk bubar juk, Le. Konco piye? Iki ki jane sida ketoprakan raton, Nduk. Nah, kono kowe ditotok-totok sik. Ya, to, wis. Mak. Lah iya, iki jane dapukane ki apa? Ya rencanane iki mau nek ra jumbuh iki rencanane. Dadi apa ya, Nduk? Dadi wit apa lincak? Gak aku nek dadi lincak. Gak aku ya gak aku ndak kon lingguh nang lincak. Oh, lincake gupak telek barang kok. Atur nek aku nek dilingguhi kowe ya emoh. Lah apa? Wong kok ngono e. Jenenge lincak iki manut mbok dilingguhi aku, dilingguhi sapa-sapa manut. Lah ya nek sing wonge cilik-cilik kaya Elisa kaya iki. Ora entuk protes. Dadi lincak ki meneng wae kok. Ting plenting ya lingguh kene. Alang kok urung tau penak wis penak. Wes iki lakone seminten. Iki Ya, seminten. iki sapa? Sapa dhisik monggo, silahkan. Yo. Kowe Suminten, aku Subroto, kowe karep seneng ora aku? Aku ki mau nunggu yo Mas Broto kok yo ora rene-rene to aku wis kangen banget karo sing jenenge Subroto lho. Mbok menawa aku mlaku-mlaku nang kene cek. Suminten. Loh, kok sik Suminten. Kok sik. Sabar Suminten. Sabar. Den Mas. Apa? Kula menika sampun dangu lho nunggu panjenengan wonten mriki kok mboten liwat-liwat ngono lho. Kowe iki wong wedok, kowe iki wong wadon. Lah aku sapa sing ngomong nek aku wong lanang? Tegese nek kowe wong wadon iki kudu ngerti tata susila, ngerti sopan santun. Kula mboten peduli. Peduli ki heeh. Pokoke aku mbuh aton muni. Aku iki putraning Kanjeng Adipati ing Trenggalek. Kula sampun ngertos. Apik. Siap. Tak omong sik. Suminten. Kula Den Mas. Tok. Oh, karepe sesek. Suminten. Kula. Suwuk. Mbok kowe kuwi duwe isin sithik. Kowe kuwi jejering wanita. Ora lumrah yen wanita kok ngoyak karo. Apik. Aku tak omong sik. Tagihan mekar